saking Ladan Kruwi pejipun Bapa Wasi dalasan Ibu Tukinem kepareng kadhiraken pinara lenggah jajar kalian putra temanten Sarimbit jalaran ditimangsa kula mangke putra temanten badhe ngaras padha paduka nyuwun berkah pangestu badhe ngancik wonten ing alam Brayan alon-alon mawon. Nah, iki foto sik le dilut karo mantene. Baru ku balik nang rono ya. Halo tukang player. Iki pomo ngunekke sinom nyamat lo kenek ora? Nggo mbacut ning si kucing ya, Mas. Oke. Oke. Sing penting muni saged aku ayem ku ora betah. Bareng esuk mau ki tak tari. Le sinom nyamat sinom niku napa? Ora, aku tak sing nyuwara. Wis enggak bae. Oke. Bocah kok ayu-ayu kaya ngene masalah. Pangananmu apa, Nduk? Ya, pangananmu apa? Nggih, Mbak Bella niki panganane telo, Mbak. Telo nduru apa telo pandemir? Ati ampelan no. Ati ampelan? Iya. Layakno cahe mening. Nggonku liyane suwek kok wis ora ning sik nek diamet-amet. Wes. Nggih, alon-alon niku mengke terus sungkeman Mbak Win nggih. Oke. Wis setengah abad aku ora melok Mbak Win. Iya, sekitar setengah abad lah. Padune nomor jenengan pun dihapus. Pun diblokir. Enggak nggih, pun diblokir paling. Ketok iya. Nomornya pun jenengan blokir ta. Iyo. Olah. Kayak aku wedi lho Mbak Win. Nek dalange Pak Lompo aku wedi lho Mbak Win. Ora wis tenang ae musuh aku ki wong balungan tuweke paling penal. Dalang galak ya. Mbok hapus ya ra Jawa. Kok ngoten? Iya nek tuweke alah tenan. Dihapusi loro keturun dhewe. Lah niku pedange kok iringan niku napa? Lha tak nggih lungguh kene nyantol. Heeh. Monggo menika mangke tumunten putra temanten Sarimbit badhe sowan Rama Ibu kepareng badhe nyuwun berkah pangestu. Anggenipun badhe ngancik wonten ing alam Ibu Brayan. Kepareng nderekaken pripun Bu Winda ingkang saking Tapen Lembian Magetan. Tumunten tupapak adicara robongan kalau dherekaken. Sowan kula kira sing putri nyaturaken sembah bukti pangapunten Kang Mas, kula ngaturaken sungkem Kang Mas. Kene wong ayu garwanipun Kakang. Ndak tampa Nimas. Nora liwat pudya pangistawanipun Kakang ditampani ya wong ayu. Ngistokaken dawuh sanget pamundi kula. Nadyan kula ngira deng harjo sampirke mae celak sungkem kula tansah nganti kudu eling Rama Sibu kula ingkang sowan Bapak Nduk Desi
kula wonten dawuh. Sowan bapak, sowan ibu, kembeng-kembeng netramu. Nangis ana pepangkone bapak. Aku ngerti nduk sing kok karepke. Ngaturke bekti karo wong tuwa, ngaturke sungkem karo bapak. Ndak sesuhunke karo panguwasane Gusti sing gelar jagat sing gawe niat. Rasa kuwasa kang tanpa karsa muga-muga urip umulyayana. Ngestakaken dawuh Rama, ngestakaken dawuh. Nadyan kula ngaturaken bekti bapak. Ya. Le wong Jentara wong ganteng. Mantuku wong bagus ger peri. Kula wonten pangandika, aku titip le. Titip karo bojomu ya anakku adon si Desi. Tresnanono kaya dene kowe tresnani marang jiwa pribadimu. Paribasane tak titipke getih sak tetes. Daging sak tampel balung sak ceklek. Tresnanono ya nang ngestakaken dawuh Rama ngestakaken dawuh. Duh Gusti Maha suci. Ugi kanjeng para luhur Bune kula wonten dawuh bapakne. Jebul putramu si Peri iki prigel. Prigeling babakan penapa pakne? Milih bojo pinter, dasare ayu. Terus omahe pinggir dalan, mangku dalan tur ning ngisore setopan. Ingkang dipun kajengaken kados pundi? Sok kala mangsa iki prapatan iki berbahaya. Dadi nek umpama bengi ning mak grobyek kudu ndang tangi tulung-tulung. Lha napa nika pake? Sok-soke wong cah nom saiki nek numpak ugal-ugalan ning serempetan. Wong ngaten, iya. Muga-muga tinam piyo ngelo salut Kang Maha Suci. Ya oh yo ya oh. Aku apal. Pokoke sinden apa penyanyi nek rupane ayu. Kon senggak ki lalen. Aku kene iki kudu mlebu ning jero ae lho. Ngapa? Mek kok mlebu kok kowe iso mlebu nyang jero ki lho. Sing mlebu nyang jero ki tukang keyboard. Oh ngoten. Piye cah iki iso karepe dhewe. Lah teng nopo kok tukang keyboard? Delon bocah ireng manis. Nggih. Nah, tenan iki masuk iki. Cara anakku ki rung dibojo kabeh tenan aku gelem pek mantu kuwi. Nggih to. Iya. Niku entek. Genah kon nyang sawah sregep. Dadi wis ora. Piye Pak iki ra tau ning sawah ya anak mantu wis kabeh ning sawah. Lah ngopo? Nek duranti gawean pas wah nganggur. Nduk Bella. Dawuh. Dinda. Nggih, Dila. Ngadeg nduk ngadeg. Sapa jenengmu nggih? Dila. Dila kok Dinda eling. Nggih. Ah ngadeg. Nah, iki ben ketok suwi grak. Kowe kene Dil. Pundi? Medun. Nggih.
Samenten iki mboten ketok ya nom. Lah kono ora ketok lho. Kowe ngadeke ning kono. Nah ning dalan kono. Bila kene. Dun kene. Bapak Ibu. Le, tukang kibot. Entek sino mbacut ning si kucing ya. Siap. Moga deng. Moga Gusti tansah angan tiyo. Ayo Dela gak ke situ. Nah terus kamu ke sini biar semua kelihatan. Aku loh, Bego. Ya Neo lalong Mau pergi terus montang mantik pada poturu hatiku tansah klisian. Hamburku Ku bersumending mutiara teteke lancip kuning. aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling awe bong tansah ngece sing teko jaba Yo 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 Eloloning Dek mau bengi terus montang manting pada poturu hatiku tansah klisian. Hamburku ubar sumending mutiara teteke lancip kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling awe bong tansah ngece sing teko jebol siku. Matur nuwun kembali ke Nggih, tempat sembah nuwun, duduk. Bapak. Nggih, Jan. Supira ceduk bangga saimblak. Nan kula iki pekorane ora MC sekitar 7 tahun. Guru ngenyangi ngruwat ae. Iya, paling mindalang ngruwat. Nek kon ning MC kosok kalau mongso ora tek telaten perkara niki ngadeg kae. Pak anu ki tenan. Pak Yoto kae ngomong, "Beh nek ngadeg iki oleh ram nggih Mbah telah linu." Sawetawis menika mengki kersanipun Ganjar cepet perkarane ditepasan kabeh sumuk Mbak. Nggih ta? Niki mengki senenge jenengan suwe napa cepet? Cepet nggih. Saderipun dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cepet tak sing nyauri ming titik.